warahmatullahi wabarakatuh. Duwun para kadang sutra seneng budaya Jawi. Kalau terakan mulai jam siang, mulai jam pepenggian balik kalian warung gagang seni kertan campur sari. Prima Wijaya kata si dipun pangarasani Bapak Madali. Soto si dipun koordinator katanggalo Bapak Suto. Ika mencuri saking lalatan tusi tempuran. Ebang angka, ebang acap kending utara lakun kapan itu sampun katerakan para katang pengarawit. Sakit datu sakit panglipur dumateng para katang kawula sadherekipun kalau terakan katur dumateng Bapak sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang wonten ing dusun Boga sampun kalau terakan kawula jeng siang so katur dumateng juru lati ugi juru masak ingkang sawek Derek Sapiatu anggenipun keluar aku ageng saking Bapak Sampun so Ibu Yuliatin ingkang wonten dusun Boga Desa Kedung Jati Kecamatan Kabupaten Jombang kalau sakuguban saking kadang-kadang Prima Wijaya sekat hanya nyuwun amemuji dumateng ngarasane Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ya muga-muga jatipun tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsaning Gusti. Para kadang budaya Jawi kawontenan putih kemawon. Ugi saged perundangan sampun kangge kinurmatan. Kekalengan siang punika keluarga ageng saking Bapak Sampun saha Ibu Yuliatin. Netak Kakang Putra Wali Matul Kidan Iji menika Adik Dwi Abdul Rahmatullah Ebang Angka Ebang Acap Benjang Nganti Tuwasa Tansah Sageta Kemeni Gunani Bangsa Negara Agama Mituhun Napa ingkang dados dawuh tiyang sepakat kekalih lan napa ingkang dipun cita-citaken mugi sageta kasebadan krana ridhanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Oke, okay, terus sembahun tanpa pembindahan kasugunya sakit Trihara Jaya audio sound system kan sampun dereng Sabiyanto. Satu sekalipun galit prima multimedia Jati Karang Ploso Jombang matur sembahun. Sarono panglipur ingkang badhe sampun katuraken para kata-kata pengrawit saking Prima Wijaya. Pepilih kirak nuju prana. Ugi rombongan kawula kirak terap sila. Kirang toto kena duga kalau sedaya manasa lumrah kata kakaripun nyuwun pangapunten saageng-agengipun kawula ingkang dados pranatatra kru saking kadang-kadang Prima Wijaya ngaturaken wilujeng siang wilujeng medhang-medhang gedhing telaga ingkang badhe karajik kadang-kadang pengrawit Prima Wijaya nuwun. Wasito di Sagung Prawinasis ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe sulap kang limang waktu
kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang luhur ngedoken tumindak mungkar yekti urip mangyo trem-trem lair batin bejo dunyo akhirat yen sliramu padha geleng udarasa urip iki kaya lakune ngrodo ngisor dhuwur iku weci nangka ora perlu padha angersula yen ing dhuwur aja lali mringsa padha yen ing ngisor aja banget ngarsula ngelingono urip mung sadherma sumrambaing Gusti kang kuwasa wis sepira gedene sangsara Ayo do memuji